Mbak Ni. Mbak Ni. Walah, inayah apa ya? Teteh bara ya. Hilar neng di kowe. Arep mbau-mbah, Isa arep masak. Wis gendang. Ya, tetep ya. Wis gendang kurang dicari Ya. Gendang kayak masak kono. Oh, tetep ya. Wis mbok pentili ta? Wes. Ya wes. Heeh. Kok rene iki neng kita jane kok seneng mendijak anak rene ini. Walah neng endi mau babon murah bara inayah sampai anake turu-turu. Oh, kayaknya ya nang kono menungsone. Gue pengen tanya itu. Bebeh ya. Inayah. Anakmu turu lho. Bebeh delokno. Jan ranggi adep. Pra bara mamakmu. Sambat arep adus kok diadok ning kene. Ya. Oh, Mbak Ni. Anakmu lho sampai turu-turu kowe ngomong arep adus ki. Kok ketahuan to ki mau ki. Kancane ra dipikir belas lho. Anakmu lho iki yo an. Lah mbok iki piye to nitipne anak ngomong mbahi saisa arep adus malah jajan ning kono. Kene Mbak Ni tak traktir. Alah gak aku sudah balik ae karepmu. Melok-melok pokoke. Oh, wegel aku ngene iki. Piye wis suwe yo